Selamat menonton Bolo. Oh, kira ini lo kerjaku ini lo mengawal armada dino full kok ngene ki daerah Pasir Putih rek. Oh ya opo rek. Iki lho rek, peda rek, peda GL Trondol model kerja iki rek. Ya apa rek, dadi bendino saiki wis an. Sibine mangkrak jebol ganti GL. GL-e kate digarap gak dido. Ajak lali subscribe dan komen iyo.